matur panglipur wayane mangsa kala wis ngancip ana jroning gara-gara apa to tandane jroning gara-gara tanono tandane kok jobamu mesti ngapa to Tru wis nembang kok arep jantur iki ayo karepku yang ngetokke jantur aku malah kowe apa jantur meguru ra genah kamu belajar jantur ki nang ndi belajar jantur ki mbok ngene kawir janturan belajar jantur ki jantur ki tembung-tembunge sing apik kaya kawir ya mbak apa musik kan jantur sapa-sapa dijantur kowe iki ora cocok tuan Bapak Lurah Pak Dwi Agus maaf juga warga masyarakat wonten Beru semuanya Bapak Ibu perangkat panitia penyelenggara tetep atur panglipur sak bisa-bisane ngraketke karangan nggone awake dhewe atur panglipur dalam rangka bersih kelurahan ya kuwi Dwi tegese putra sing angka 2 Pak Dwi Agus kawin ki ya Dwi Dwine Pak Pring ya kuwi Dwi bagus ya Dwi Santosa ya pokoke ngono sing gendar kuwi jenenge ya Dwi Dwi Dewi rata-rata kabeh mek padha sinden ya ngono Ika ya Dwi Ika ora padha wong Ika siji kok atur panglipur oke Saban di barat merauke di timur Indonesia aku ingin damai aku ingin damai wilayahku semi tembang mares dadi lek membawakan ya kudu penuh dengan semangat. seperti pada Ora apa niku kudu ngono, Bang. Ya ada acara nenek biramane dhewe-dhewe. Ya. Tapi mumpung sowan wonten wewengkon Beru, ora ketika kandangan kumuli palung desa warga masyarakat ngawontenaken wujuding adicara bersih kelurahan, muga-muga kelurahan kene manggil kabahagiaan sedaya. Pak Lurah diparingi seger waras, Bapak Ibu perangkat juga diparingi seger waras kabeh warga masyarakat kados mekaten seger waras kabeh muga-muga mangke panjang umur, murah sandang, pangan rejeki kana resik sambe kala bendu benda trimala sukerta kabeh padha lunga ambabar sejatining mulya amin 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 amin. Wes Semar ben munggah kayangan ya. Ya. Wis dilupakan saja biar Semar nanti mengambil keputusan sendiri. Wis omong apa to, Gong? Wajaku. Amantar-mantar cilik sing ongkang mbleneng. Ana lubang mandek komedian sing saka Bojonegoro karo Blora. Banyak ya rikala semono kapor nyoto ngrakake kekadangan iki wayang jaman saiki usum ana BT-ne kok. BT iki apa? Lho, BT iki anu gabut iki lho ora.
BT kuwi bintang tamu. Mau ana Mas Komet, ana Mas Lendro. Bintang tamu kuwi usume nggon wanci limbukan. Dadi ning kene nggon goro-goro cukup kowe karo aku wong telu. Masa ora tau gelem? Lho, ora kok gelem pancen aturane ngono. Secara umum. Oke. Dadi nggon wanci goro-goro awake sak rombongan tetep melu ndedonga ngaturke apa sing dadi niate sing kawogan gitu sedaya warga masyarakat meru sedayanipun. Oh ya, oke. Puji kumuka langgeng awuji tu bangsa lestariya Pujimu, doaku, yang dulu semuanya. Terima kasih awake dhewe keluarga besar pemerintah kelurahan Beru. Jadi nggon wanci perang mau tak weneki anakku lanang Wisnu ben sinau. Pancen rikala kuliah ana isi Surakarta, Rendra karo Wisnu nek dong mayang kok pas prei mriki tak sisihke, tak tepungke. Men anu, men sarawungan. Iya. Nek ngono sarawung karo anu dikenalne cawidok kono hancur cita-cita. Mula mikir kegayuhan ning pengen rabi. Ha ya sing enom iki kudu anu kok ya ora lanang ora wedok iki penting fokus karo cita-cita sik engko nek wis tumata baru mikir bebrayan. Engko nalika bebrayan iki wis mateng kok. Oh ngono. Mate mateng iki nyadam lho ora. Mateng pikirane ngono lho. Dadi ora mayang mentole pamane cah lanang ketut cah wedok. Iki sing tak rabi. Engko enek wong ganteng, enek wong ayu, enek wong piye model piye ayune kuwi watu kurirunge dawane sak meter upamane. Ora bakal keki. Ngono. Tetep ngudi marang rahayuning anggone arep bebrayat. Oh iya. Cah wedok ya ngono, petuk cah lanang ya kudu dipikir tenanan. Aku seneng kowe iki cinta monyet apa cinta tenanan? Oh ngono. Nek tenanan ya wis, nek wong ganteng pamane motone mencorong kaya dok 500 watt pamane. Ya tetep sing dikencok wae dhewe minangka dadi jodhone kuwi sing diakumke. Ngono. Nggo sapa iki? Nggo anak-anakku to. Nggo sapa nek ora? Coba. Tak pengen senajan to ora mesra tandha mata sing tak tampa coba Ika sepele kene jumeneng kene
janji aman gak bagus beru luar biasa Pak dari kantongnya ini diaturke bapak ibu perangkat kelurahan Dangayu Tegalek Tombo Ngantuk. Wah aku sore ora kok berpinangge mergo pas aku teko iki pas adicarane ingkang minulya Pak Bupati. Jadi bapak ibu perangkat iki cara anune iki kena diarani ngenekke donga bareng-bareng kalian Pak Bupati. Oh ngono. Alhamdulillah iso petuk pas aku medhun mang. Oh ngono. Iso plutru-plutru. Wah, iya no kudu ngono. Terus ke simpan hana kamarku dadi sulit kolaborasi slow mawon Pak Bagus ikan Antonia oke ini lho Pak Oh